iku ora becik Bratasena. Wah, yen mengkono kudune kepiye pikulun? Kowe kudu njaluk pangapura. Mengko Badar dadi sapa? Kang gede aku jaluk pangapura yen pancen aku salah aku jaluk pangapura hukuman aku Badar dados Kilurah Semar kalian wisang geni. Mboten jaluk disaur budi mboten ning kula ngelingaken panjenengan niku luput senajan to niku guru nek gurune ngawur ampun ditiru. Waduh Semar aku njaluk pangapura wawerku dara ya dipangapurani ya wa iya tek pangapurani tek pangapurani. Lah kaya ngono Semar iki kekancingan dewa ki duwe kekancingan sing padha karo kekancingan Wana Mandalasara. Awit wektu samono Prabu Pandhu Dewanata kaseksen dening dewa. Tak paringake kekancingan kanggo kowe, Mar. Paring akeh iki kanggo kowe. Wangunan alas Mandalasara dadi praja ingkang makmur ing tembe. Aja nganti kalah karo praja-praja liyane. Wis Semar, ulun bali menyang Suralaya. Nun sewu ndara merku dara. Dare ngepi. Nika padang ngamuk kepripun? Kali tak ajare. Bagus. Doro opo piyambamu sing salah Duryudana dudu Semar ayo yen ora gelem bali orek-orek dadamu. Thank you.
Semar mikir tak ajari kerti biasa wadyo balai tak amuke mboten usah damel risak wonten negari tiang sanes. Sampun meniko alas Mandalasara sampun kaparingan kekancinganipun dumateng kulo den milo sam bibaring meniko batik kulo wangun alas Mandalasara dados projo ingkang saged ngayomi dumateng sedoyo kawulo saking klampi sireng yo aku manut mugi sak sampunipun meniko sedoyo manggih Raharjo Pekalongan inggih dados projo ingkang langkung ageng makmur samudayanipun manut mar aku manut marang kandamu inggih billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.